Adianto yang bengi krungu suarane Bu Kesi ning anggere pirok barang ini senengku nganti seprene. Ayo. Mergo jaman semono ya nun sewu saestu menika. Kula kedanan kalian Bu Kesi menika mergo pirok barang. Nonton wayang nang nggih pagelaran keraton ya pimo lumo nempi Bu Kesi ninggen mau langsung mau negerikan gerakap kok iso kaya mangkono muga-muga sok aku iso disindeni piyai kaya ngono alhamdulillah le nyindeni kula mboten namung teng panggung mawon ning ngantos teng griya tansah dipun sindeni Bu Kesi ya pas menggewe. Apa?